Selamat siang, saudara. Dimanapun Anda berada, terima kasih untuk yang selalu menonton channel Abal-Abal ini. Kali ini saya akan review Isuzu Giga 285PS milik Mangir Sumber Makmur, Semarang. Ini dari interior ini, interior. Tali tetap di dalam kabin naruhnya. Masalahnya kotake cilik, untel-untelan, gak kamot. Wis deleh kabin ae, wis. Gak popo, untel-untelan gak masalah. Dan jero serep yo tetep nang kabin. Tentara kok. Perseneleng. Tutupe ono, guys. Iku. Cuma males oglek-oglek, mending diprotoli ngene malah kaya motor angkot ya. Setir cowel iki sing marake sangar iki cowelane iki. Speedometer kayak pengaman, meskipun Isuzu rak rawan iki setidaknya antisipasi nak dicolong. Yes. Pedal gas buh ditetel mangiri rata-rata ngene iki guys, diteteli supire padahal ya penak-penak ana pedale malah ditetel. Karpet wis gak enek awit aku nggoyo wis ngene iki jok lho iki lho iki talen-talenan kawat ngene iki wis iki nek gak ditaleni wong toklek iki toklek jagungane toklek gelendetan ora penak loro boyoke. Pintu iki mau nih rupane koyo kadas kae yo tak piloki lah. Weh. Seneni yo porah. Ban setir yo wis gundul. Siswa baru gak ban sembarang. Ban MRF dipilok-pilok pisan kae ditandani. Nek ban buri jos-jos guys. Ban buri jos-jos. Bandingin kabeh GTA, A kita ibu O montore los beak ku ngurater retur asbes barang iku wing ibung karning setu dikasih plat nomor E9348AD Cirebon iki. Lampu mburi ya gawean si ketambahan iku semprot-semprot cat kiri ya bane ya GTA ae api-api serep-serep gundul masalahnya mbiyen sering kelangan sumber ogah diklep dadi kaya pelek pecah-pecah ban gundul men maling ya ora kemecer cek iki balok-balok iki kanggo nek muat asbes, ganjel asbes. Cagak iki yo nek muat besi, betoneser apa iki koyo ngene iki meh muat. Anu beam, WF, betoneser anal iki dari depan. Dari depan. Isuzu Giga. FVM 285 PS tahun 2014. Tapi kondisi barang sudah kasihan ya hitungane ya. Misake iki ngopi ini mau nih piye iki koyo ngene. Lampu loh, lampu iki. Lampu tetap pecah. Ora usah ganti, penting sik murup iki. Murup. Ku kotak cili, cili yang ku barang wadah, barang-barang orang muat akeh. Pertama gue ya tutup tangki gak enak, kita tukok kan gue Nissan ini, orang pas ya seperti ngono tutup.
Sebastian ngegolohan guys, cuma tutupnya dua coplok itu. Gak apa-apa guys, ini bisa ngombut gali. Sorry saudara, ini mau ada telepon ini. Tak lanjut mana video ini. Review Giga 285 PS spion tengah ki, yo pecah ini ki. Lampu rontok, guys, ganti ki, ganti kae. Lampunya gawean rontok. Kasur yo koyo ngene iki lah, sentet-sentet kabeh. Iki koyo ngene iki pun mending iki. Daripada sopir-sopir liyan iki wis dashboard lebu kabeh, abrek-abrek nang jero kabeh wis ora karuan. Di posisi lagi nong nangrang arep muat besi. Ki wis ngono wae reviewne. Matur suwun sing wis ngentekke kuota gawe nonton video abal-abal. Terima kasih. Assalamualaikum.